lek anake sik siji ra apa-apa lek nganti 4 5 mesake lho kaya berayut dan. Lho mboten napa-napa. Nggih. Nggih, niku sing dinteni Bu Lurah estu. Pak Lurah makane teng mriki kring kete sak grontol-grontol. Ante Bu Lurah gedhi dhuwur kaya limosin rek. Oh iya. Bu Lurah nggih kembaran Wika, ya? kula gedhi dawa BK. Pak Lurah plek karo aku iki. Jano. Tapi nggih pomo dijejer kula kalah ayu arek Bu Lurah. Kalah ayu arek Bu Lurah. Bu Haji nggih luar biasa. Berkat Mas Cahyo, berkat Pak Lurah saya pinanggih kali anak wedok niki 1 tahun sudah lama ndak ketemu. Jenengan niku? Nggih. Yen kan sik cilik intul-untul pipine mindul-mindul lek mangan pentol kula coloki. Saiki ku wis tambah moncar, tambah cantik. Weh, nek Mbak Niken ya Mas. Nah. Wis ayu banget. Terus mari ngono gawe kawat. Kawate ireng. Lah mbok wong ayu gawe kawat ireng kita ayu ya. Jajal lek Lucy Brahman sing gawe kawat ireng. Sampeyan kawat memean lho, Mbak. Lah lek aku sing gawe mrek guyu kan dikira mak lampir. Iya. Nggih, niki matur sembah nuwun pokoke intine kabeh kanca-kanca sing mirsani wonten channel YouTube tak sebut kabeh nek 50 channel YouTube kabeh wis muga-muga sehat kabeh. Amin. Niki lagu napa kula? Nggih. Kula nyuwun mangke dijaranke Gubuk Asmara. Halah Gusti Allah. Nggih, Gubuk Asmara terus ibu-ibu ten rencang pawon wau pesen lagune kok bojo loro. Iya, nggih. Niki hajate sunatan nggih. Sunatan. Putra Mas sinten asmane wau? Wisanggeni. Asmane apik ya, Mas? Wisanggeni kados ayang. Mila lakone niki nggih Banjaran Wisanggeni wiwit lahir ngantos dadi ratu. Oleh bagus, semoga menjadi putra yang soleh, berbakti dumateng tiyang sepuh kekalih. Amin. Menjadi putra yang sukses bisa membanggakan kedua orang tua. Amin. Ampun iki? Nggih, dibawani rumiyin Mbak Lucy. Nggih. Pucungipun. Ayo nggih. Nggih, Mbak. Nggih. Mingkar ingku aku sakjane pengen jajaran Ibu Lurah. Jajal piye Pak Lurah piye genteng ngono lek gue jumenengke. Ngono. Kita Bu. Berkenan, Bun? Berkenan? Oh, berkenan ya, Bu. Kalih? Yu Yamini. Oh, siap. Kalih Bu Haji. Nggih. Wiwi tane nyingkan ngingku kentune dumateng Mbah Kakung sepuh-sepuh ning mburi bokonge Mbak Niken. Wong lek gandrung ngepan karo Mbak Niken, Pak aja ning kene-kene ku kepentut to. Terus dinten Mbak Niken gak apa-apa, Bu. Entute Mbak Niken mati. Iya. Niku tiyang saking cintane. Heeh, dianggap anugerah malah. Nggih, sehat nggih, Mbak Kong. Nggih. Iya. Wonten anugerah. Tapi lek wong penggemar ki nggih ngoten niku lho, mboten peduli. Iya toh? Mbak Niken ayu iki mesti entute ya wangi. Ya ora tetep ya mampu ora. Lalampar kangka uri Nano tarasna tulus nadyaning bok as Oke, terima kasih. Monggo Gubuk Asmara diaturaken. Mbak Lucy Brahman Ponorogo. Yo, monggo Mbak. Yen liwat aku kelingan